Sik ta Dik, sik. Piye. Yen tak pirsani Mas Muji aku jujur bingung. Iya. Ndekne lenggah ki joget ora ngendikan ya ora ming guyu. Mesem. Ket lagune awet sampai guyu wae. Mesem tok. Kita napa juragan anu ngono ya, Mas? Juragan mesem dadi. Iya, juragan senyum ngono ya. Senyum ki termasuk ya ibadah. Iya. Senyum niku nggih sedekah Mas Muji nggih. Untuk semua. Mula yen pengen banyak sedekah senyum terus. Senyum terus. Lah iku ras dok sedekah. Lagi dhewe ning arep lo senyum. Tenan kok. Nggih, monggo. Iya. Rajin guyu to? Nggih, kok sik mesem terus sih? Murah senyum kok Dik, tenan. Ya Allah. Lali janjine power mundur saking Mas Amin yang mangga Di Megapixel Multimedia. Ya ora apa-apa ya sekali-kali karo Dudah Mutiara yang terpendam. Ngoten. Tresna iki orang menang. Mas Muji, goyang dong.
pas nganggo kendang no ya nyamleng. Iki malah sing joget iki sing arek beksa iki malah update status kok. Ndak kok. Gak ngerti. Malah kaya keamanan ning kono. Kaya banser. Tresna iki kok udan krimis tak wis suwes banyu kang tumetes dadi saksi nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah
sampun katur lagunipun tarik sis rasa lagune wis entek. Yo. Yo iki senam. Asik deh. Ya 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 Mas. Yo oh yo oh. Oh oh oh. Ya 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 ya. Yo. Masuk.
mosok bar iki. Mosok bar iki. Penak kaya ngene lho. Denyaine garapane luar biasa. Monggo, masuk. Aduh, ya diaturkan pamundhutipun kalau mau gelang kalung mugi dadosaken panglipur, monggo Berlinda.